Yeah, this is Imogiri Boys. Sing orang lakoni, ora bakal ngerti. Wong liya ngerti apa? Wong liya ngerti apa tentang aku? Iki uripku sing ngelakoni aku. Susah nggo dhewe seneng jarang rasake. Mung maca bako ben ketok kuwate. Wong liya ngerti apa tentang aku? Ape elekku tok pandang sebelah matamu. Betoro kowe sing akeh warisane, sedangkan aku ki mung golek dhewe. Nek ra reti tulung rasa tangkeman, kok sekolah kene kowe golek perhatian. Haus validasi niatmu golek rai, urip butuh kompetisi, aku ra pengen nyaingi. Aku anak broken home, wong tuwa ora akur, tapi tetep bersyukur senajan uripku adur. Kebacut lair lanang, masalah tak adepi, tetep ngatek jejak keluarga nomor 1. Aku ra ngurus nek ame mbok rasani, wis kemaki kawan bayi. Wong liya ngerti apa tentang aku? Iki uripku sing ngelakoni aku. Susah nggo dhewe seneng jarang rasake. Mung maca bako ben ketok kuwate. Wong liya ngerti apa tentang aku? Ape elekku tok pandang sebelah matamu. Betoro kowe sing akeh warisane, sedangkan aku ki mung golek dhewe. Aku kowe beda, blas ra ono sing padha. Aku wong ora duwe, kowe ngandelke wong tuwa. Modal nesu mancalawan dituruti perumahan, beda karo aku kudu nyambut gawe tekan Jepang. Beban keluarga tak tanggung, pendak sasi kirim duit tinggal kebutuhan pendak tangga siji. Cuma modal bismillah, lelahku menjadi lillah. Uripku kebak fitnah, tapi alhamdulillah. Aku ra ngurus nek ame mbok rasani, wis kemaki kawan bayi.